Berarti kon goblok. Kenapa kok kowe ngenteni duit limbah barang? Kan antung borono duit. Terus piye sanjane? Opone, Cuk? Yo mbayar boni aku wis ngebocet. Sik. Ayo ngomong ning kono. Mang. Nang kene. Ya. Kan ben pira sih? Yo wis ana 12 cet. Iku sing 5 kilo wae. Lah terus denane? Kurang ngene. Ngene ae. Aku pengenane kan takok pamong. Takoni nopo? Pak, duit jatahe kok ndek nang ndi? Kan jawab. Ben bangun eto. Lah mau jawab apa, Pak? Iki bangun. Kira-kira ben bangun rum. Kan kene kan pecahan mbok ge opo iya. Rum-rum wong gede-gede ngene kuwi lho. Apa menurut sing nang ngarep bangunan ngarep. Kok ge nyanyi. Apa aku dhewe iki yo garuk rum nyanyi karaoke ngono kuwi. Heeh. Wis sangar yo pamung awake yo. Mosok yo ge rum. Lah yo lapo kok ngelung-ngelung mikir duit jek. Napa iki sing bayar sapa? Bondan. Bondan yo oleh. Timbangane kon ngelucu. Brek pisan. Yo nek ngono mampir nang room. Cocok awake karo ge. Piye lek ngene iki kira ya? Lah nanti arep. Lambung. Sik. Telepon aja, telepon aja. Timbangane ngelu-ngelu. Iya, masuk. Boker joget tak gelem mas. Boker, boker. Nan, boker. Digolek iya, diparani. Ayo. Diparani ayo. Langsung. Sing penting boker. Ya ini boker. Nek duwe ben oleh main gawe nebus cat iku ae. Iya.
Ayo. Iya. Kan saya. Yo saiki joget dhisik tekan ngelu-ngelu kon ngelu sih. Heh. Lah tak jalukno cake sing gua bagus kok. Action.